kulineran lontong tuyuan khas Rembang. Sore iki Mbak Titin ora masak ya, Cak. Krana ana ponakanku mulai pengen mangan lontong tuyuan, dadi ya gas ae. Tuku lontong tuyuan, jarine kangen Cak karo lontonge lho ya. Lontonge iki dipadukno karo jangan iwak pitik. Bumbune kaya bumbu opor, Cak. Dikrutuki brambang goreng. Mantep tenan. Wow, akeh ngene, Cak. Wareg tenan iki engko ya. Mangane nggon Cak iki lokasine ning Desa Pereng Pancur, Rembang. Mangane kene suasanane syahdu, Cak. Karo ngingeti montor liwat. Lontong iki sing khas, Cak. Jangane bumbu opor karo paduan iwak pitik Jawa. Hargane ya rada terjangkau, seporsi cukup 18 sampai 20 ribu ae. Wis enak, wareg pisan. Mbak Titin wis lesu Cah iki langsung tak sendok ae yo. Walah enak ngene. Kowe pengen apa ora Cah? Ayo gek ndang digas ndang moro rene tapi tuku dhewe lho yo. Ape dipangan dhewe utawa bareng karo keluarga kaya ngene. Wes pokoke cocok tenan Cah. Sekali-sekali karo healing. Ora masak mangan lontong tuyuan. Wis Cah ndang tak tukne lehku mangan, tak sendok sap-sep. Kowe nek pengen yo ndang tuku dhewe.